Loh, aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus sapa? Karangkadempel. Karangkadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karangkadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe rawangon kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep boyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karangkadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Nek sing tak belani Karangkadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngapa ya Bagonge ngapa ya caitan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe, aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong kuwi. Ora sak cerewet kowe. Iya. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kayane aku ora wedi sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandheke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyongan. Ning rasa ngrasani karo wong Karangkadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karangkadempel. Utawa tak boyong nang negara Ngastina. Oh, kawula Karangkadempel kene tak bumi angus tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora nang kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, kowe ngerti ra? Terminal Beksoi gentone iki. Aku ning wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga kowe, Dur. Loh, nek ngono kok wani karo Durna? Genawe susul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang iki ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iya ngono kok. Wah, iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur kok penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho, Gong, kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampanane terkati lho, Bagong pepalange Bengawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak tutke Bengawan Durna. Blegek kekugek